Ya wis saiki nyelengi gawe tuku material, gawe tuku bahan bangunane. Tiap Jumatan ngisi kotak amal masjid. Iku dalam rangka nyelengi gawe bangun omah nang swarga. Piro oleh nyemplongi kotak amal? 2000 gawe bangun omah. Oleh paku siji nggo nyublesi bokongmu iku. Para gendeng-gendeng sekalian, loh, sampean gak sadar lek sampean niku gendeng. Matur suwun. Dadi iki critane wong gendeng ngomongi wong gendeng ngono nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Al malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. As-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin afdhalil khalqi ajma'in wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbi ij'alna muqiminas shalah wa min dhurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Amma ba'd. Sadat al-masyayikh, ulama anal a'izza, para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh dan bini sepuh yang dimuliakan, pimpinan dan pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama dari jajaran Mustasyar Syuriah Tanfidiyah, berikut banom-banomnya mulai tingkat cabang, majelis wakil cabang, ranting, ibu-ibu muslimat, mbak-mbak fatayat, sahabat-sahabat Gerakan Pemuda Ansor, sahabat-sahabat Banser, adik-adik IPNU dan IPPNU, semuanya yang dimuliakan, takmir masjid khususnya yang baru saja dilantik tadi, mudah-mudahan bisa amanah, sabar, ikhlas, istiqomah dalam menjalankan tugas ketakmiran. Rekan-rekan panitia, para tamu undangan, pejabat pemerintah dari Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan dari TNI dan Polri, saudara saya Bapak Kepala Desa yang asli Bojonegoro, para perangkat desa dan tokoh-tokoh masyarakat, bapak-bapak dan ibu-ibu terutama yang masih umek dewe-dewe, seluruh jamaah yang saya cintai, yang saya hormati rahimakumullah. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala menakdirkan kita malam ini sama-sama hadir bersilaturahim, berzikir, bersolawat, berdoa, bertolabil ilmi. Mudah-mudahan semua yang ikhlas hadir di majelis ini senantiasa mendapatkan rahmat, barokah dan ridha Allah Subhanahu wa taala.
Mudah-mudahan kita semua yang hadir di majelis ini senantiasa dibimbing, ditolong oleh Allah untuk terus berikhtiar maksimal menggapai keselamatan, kebahagiaan dan kemuliaan fid dini wa dunya wal akhirah, sehingga nanti pada saat menghadap Allah semuanya sudah siap bi husnil khatimah. Jamaah sekalian, selanjutnya melalui momen istimewa malam hari ini saya mengajak panjenengan semua untuk belajar dan terus belajar untuk menjadi orang yang baik, karena orang baik itu disayangi oleh Allah. Padahal kita hidup di dunia ini ada batasnya. Sesuai sabda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasadu ummati minas sittina ila sab'in. Jatah hidup umatku di dunia ini antara 60 sampai dengan 70 tahun. Ada yang kurang, ada yang lebih, tapi rata-rata kisaran antara umur 60 sampai dengan 70 tahun. Rasulullah sendiri oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia ini hanya diberi jatah hidup berapa tahun? 63. Itu kalau dihitung pakai kalender Komariah. Lek dihitung gawe tanggalan rembulan suwidak 3 tahun. Tapi kalau dihitung pakai kalender Syamsiyah, pakai tahun Masehi seperti umumnya masyarakat kita, usia Rasulullah itu 61 tahun kira-kira. Sebab setiap setahun antara kalender Syamsiyah dan Komariah itu selisihnya 11 hari. Para jamaah, menurut hasil penelitian, masyarakat Indonesia itu rata-rata meninggal dunia di usia 67 tahun. Saya sempat membaca kalau diteliti per Kabupaten Sidoarjo ini penduduknya rata-rata meninggal dunia di usia 61 tahun. Daerah-daerah yang sudah berubah menjadi daerah industri itu rata-rata, mohon maaf, usianya pendek-pendek, 61 tahun. Untuk daerah saya Bojonegoro 115. Lu ngono lapo, lurah kok iso pindah mrene. Tapi sekali lagi rata-rata kisaran 60 sampai 70 tahun. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada memang yang diberi usia lebih. Bapak Ibu nun sewu dijawab, sampean umpomo karo Gusti Allah dikai jatah urip nang donya iki sampai 100 tahun, purun napa mboten? Ikhlas? Nah, sampean ikhlas, sing ngramut stres. Iso-iso antar mantu sing ngramut dirimu gegeran. Lebih-lebih sampean diramut mantu wedok umur 100 tahun wis gak iso lapo-lapo, tepak nang jeding kebreset ngeblak. Mangan dulang, ngombe nyekoki, ngoyoh ngising nanggon. Kira-kira mantumu sing ngrumat sampeyan dongane ya apa? Saya pernah sampaikan jatah hidup manusia di dunia ini seperti perjalanan buah kelapa yang jatuhnya tidak bersamaan. Ada yang masih berbentuk bunga namanya manggar, sudah berguguran. Ono sing sampai dadi bluluk ceblok. Ono gedean titik dadi cengkir rontok. Ono gede maneh dadi degan gogrok. Ono gedean maneh metu santene diogrok-ogrok. Tapi ono siji loro klopo iku tuwa, coklat, kunting, bungkek, kecepet bongkok.
Dadi kancane wis entek, dene sek kecepet, bajing gak tedas, diogrok-ogrok gak kenek, kate dipenek males, dinteni gak lugur-lugur. Kematian juga seperti itu. Ada yang masih dalam kandungan sudah berguguran, bahkan kadang-kadang digugurkan. Wonten apa mboten? Ten pundi? Apa Bojonegoro? Oh. Lah aku wong Bojonegoro kok gak krungu. Kenapa kandungannya digugurkan? Ya mungkin kandungan itu hasil dari pemilu. Ya. Perkawinan hamil dahulu. Ana sing sik tas lahir mati, bahkan kadang-kadang dipateni. Wonten mboten? Ten pundi? Bojonegoro neh Pak Lurah. Ya sakarepmu. Arek cilik mati lumrah, remaja mati kata, wong tua mati turah-turah, anjane wis jadwale. Tapi ana sing awet uripe gak mati-mati. Kanca-kancane wis mati kabeh. Dene sik gak mati-mati, wis gak iso lapo-lapo, wis kakean umur, tenagane wis uzur, uban di kepala sudah bertabur, kulit-kulit sudah pada kendur, pandangan dan penglihatan mata sudah kabur, gigi satu persatu mulai gugur, lek mangan doyane kari bubur, gaweane di tempat tidur, lumah-lumah nang ndukur kasur, nek turu ngoroke senggar-senggur, atik yo balak-balik nglendur, dijak rundingan omongane malah ngelantur, wis gak kuat mlaku nang sumur, ngoyo hae njaluk diatur. Wis cekelane susur, hobine kokor-kokor, nganggur nyawangi anak putu sing do tawur soale rebutan tanah sing regane mundak dukur, mecah sertifikat wis salah ukur, atik surate sek diulur-ulur. Lha lek wis ngono iku cita-cita terdekat ya pindah nang alam kubur, nyusul Gus Dur. Nah, ya ki yo gathukno or-ore iki lho. Lho ngene iki gak gampang, makane larang. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki aku ceramah gak suwe-suwe, diluk ae. Yo. Lho lek kurang ya meneh nonton ndek kono iku, meneh aku nang kono iku. Tak sambung meneh. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah wis saiki wis ta lah meneng. Hidup ini menjalani proses bertahap. Latar kabunna tabaqan an tabaq. Jadi menjalani proses bertahap iki, ayo usaha dadi wong apik sampai engko sowan ngadep ngersane Gusti Allah. Sampun siap napa dereng? Umpama iki Bapak Ibu mari ngaji teko kene, toto omah, engko sampeyan ditekani malaikat Israel. Sikape yang apik, ramah dengan senyum. Terus malaikatnya ngomong, "Mohon maaf ya, saya adalah petugas Allah. Saya siap membantu Anda untuk boyongan. Pindahan dari dunia menuju akhirat. Sampeyan njaluk diterno nang swarga saiki ta tahun ngarep?" Jawabnya apa? Nah, sing jawab saiki itu ada dua kemungkinan. Kemungkinan pertama, rumangsa sangune wis cukup. Kemungkinan kedua, stres. Ya karena merasa hidupnya menderita sengsara, wis nggak ada gunanya. Wis rumangsa soro dikuyo-kuyo satuan bongko. Pokoknya wis lah usaha dadi wong apik supaya cita-cita kita bersama diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya yakin yang hadir di sini punya cita-cita yang sama, dan cita-cita itu tertuang dalam doa yang sering disebut dengan doa sapu jagat. Mbok sapa sing ngaiti kok diarani doa sapu jagat, kok gak sisan sapu donya akhirat. Doanya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, berikanlah kepadaku kebaikan di dunia
berikanlah kepadaku kebaikan di akhirat dan selamatkanlah aku dari azab neraka. Doa ini sesungguhnya merupakan solusi alternatif sekaligus jawaban dari Allah ketika banyak orang yang waktu menjalankan ibadah haji dan umrah itu yang diminta hanya urusan dunia saja. Itu tertuang dalam ayat sebelumnya, wa minan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Akeh wong iku lek ndonga sing dijaluk cuma urusan donya tok. Sing dijaluk iki lho cuma kesenengan donya, enak nang donya. Dekne nang akhirat gak oleh bagian apa-apa. Makanya dikritik karo Gusti Allah. Lek ndonga iki aja ngono, aja njaluk donya tok, sing sempurna, njaluka kebagusan donya akhirat. Bapak Ibu sing pun nate tindak haji atau berangkat umrah, itu jenengan lek kate berangkat lak tangga-tangga kanca-kanca biasane do nitip donga, nggih. Nah, sing durung tahu berangkat bagian nitip iku rata-rata donga sing dititipno donga urusan akhirat atau urusan donya? Jujur akhirat tan donya? Rata-rata lek titip lah ngono. Sampeyan kate lunga haji, sampeyan kate berangkat umroh, ndok kono iku mandi, tolong yo aku sampean dongakno. Muga-muga anakku kate daftar PNS klebu. Muga-muga tanahku sing kate tak dol iki payu. Muga-muga anakku sing kuliah nang lulus cepet-cepet oleh penggawean, penyakitku nang waras, tokoku cek laris. Pokoknya urusan donya sing dijaluk. Sampai sing haji, sing umrah, iku lek nang kono rata-rata ndonga sing dijaluk ya urusan donya. Ayo atik gak ngaku. Sampai ngguguk nang ngarepe Ka'bah. Njaluk donya, ya Allah, kula gadah anak perawan tuwek ya Allah. Halo, makanya ditepak, siapa ngomong pengalaman pribadi? Makanya ditepakno ambek Gusti Allah, aja ngono lek ndonga, aja donya tok, rugi. Sing sempurna njalukan donya akhirat. Itu doa juga merupakan pelajaran berharga buat kita bahwa masa depan manusia itu setidaknya ada dua. Halo. Lagi nek memperingati Isra Mi'raj kan nerangno Kanjeng Nabi dikongkon meninggalkan alam dunia menuju ke alam malakut, sowan dateng ngersane Gusti. Mbok gak nyaut tok. Diterusno tak gak iki. Wis rungokno, panitia wis gak atik ana sing ngintak-intik. Mbahas apa maneh? Wis mari kabeh acarane. Persiapan wis mari, sing dimasak mau wis mari tak mangan. Wes saiki kari wayang ngaji ndonga buyar wisan. Lagi panitia rundingan dek kono iku rundingan masalah apa iku? Oh nyawisno berkate. Oh wis mau ditata ndok kono aku weruh kok. Kari madai mobil ngono ae lho. Lanjut mboten niki. Makane amun ruwono. Setidaknya masa depan manusia itu ada dua. Ada masa depan duniawi, ada masa depan ukhrawi. Mulane fid dunya hasanah wa fil akhirati. Ada masa depan di dunia, ada masa depan di akhirat, ada masa depan sebelum mati, ada masa depan sesudah mati. Ayo pokoknya lek tak takoki jawabannya kudu jujur. Aku paling gak seneng wong gak jujur. Atik gak jujur tak tinggal mulai. Sampeyan kalau tak ajak berpikir atau berbicara soal masa depan, jujur, yang terfikirkan oleh sampeyan itu masa depan sesudah mati atau masa depan sebelum mati. Yang sampeyan pikirkan nih loh, misalnya ayo mikir masa depan, langsung tek pikiranmu itu masa depan do akhirat atau masa depan do dunya? Akhirat preketek lambemu. Lamis iku jenenge. Tak kongkon jujur kok. Halo. Makanya disindir karo Gusti Allah, bal tu'thirunal hayatat dunya. Rata-rata menungso iku luweh milih kehidupan donya. Monggo mbuh manggon nang ndi wis gak ana nggone. Alae tekoe kari kok.
Monggo, monggo, kate nglantik tokoe kari. Monggo, monggo nyun pangapunten. Mangke salamane kalih kula kari-kari mawon. Soale tokoe kari. Wis nyawang aku, aja nyawang sing tokoe kari. Monggo, monggo, monggo para kiai katuran pinara nyun pangapunten. Niki guyonan antar kiai ngene iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut mboten? Dadi sindiran niku gak gawe wong kafir tok, ya gawe wong Islam barang. Bal tu'thirunal hayatat dunya. Rata-rata menungso iku luwih milih kehidupan donya, luwih seneng kenikmatan donya, padha lali wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat iku luwih bagus, akhirat iku luwih langgeng, lebih kekal abadi. Wis ta lah ngaku gak ngaku wong wage. Cara dikokon milih akhirat karo donya, temen pilih donya. Akhirat simbole ganjaran, donya simbole bayaran. Ayo saya kita takoni jawaban yang jujur. Sampean seneng ndi? Duwe anak sing pinter ngelek ganjaran karo duwe anak sing pinter ngelek bayaran? Tak tapuk lambemu. Ayo jujur ibu-ibu, ibu lebih bangga mana? Duwe mantu sing pinter ngelek ganjaran karo duwe mantu sing pinter ngelek bayaran? Wes, saiki umpama sampean duwe mantu loro, sijine ustad, sijine camat. Lek sampean tepak kumpulan, mbok kumpulan PKK, mbok arisan, mbok muslimatan, iku sing sampean bangga-banggano, sampean cerita-critakno mantu sampean sing ustad ta sing camat? Seneng ndi duwe mantu santri karo duwe mantu pegawai negeri? Ini yang perlu saya luruskan. Kesalahan besar masyarakat kita iku rata-rata kepingin anaknya dadi pegawai, sampai direwangi adol tanah nggo daftarno. Iku wong tua goblok. Ayo saiki sampean tak kei perbandingan ae. Mantumu sijine ustad, sijine camat. Rata-rata sampean lak luwih bangga duwe mantu camat. Iya priyayi. Emang sih keren. Keren, bajunya licin, rambutnya melinti, pakai sepatu, pakai dasi, bawaannya koper, kerjoin nang kantor, ambune wangi, priayi. Tapi paling bayarannya piro? 5 juta. Loh, 5 juta itu loh, digawe ragat statusnya sebagai priayi, digawe biaya statusnya sebagai priayi, ndak cukup. Kadang-kadang bojone cuma kebagian piro. Lah nek gak cukup, sementara kebutuhan akeh, larinya kemana? Nyolong. Loh, sepurane. Terus mantumu sing siji ustad, ustad iku santri, walaupun morot modal, ya rada morot modal lah. Gelem mulang nang TPQ, nang madrasah diniyah, gelem dadi takmir masjid, Mas yo gak ono bayarane. Terus gelem kerja serabutan, mbok tutul sego goreng, mbok mie ayam, mbok tahu tek, mbok bakso, mbok sego bebek, gak ada izin. Santri kan gak patek duwe izin. Sing penting halal. Ayo, iku lho, lek rada rame titik ngono, sedina 500.000. 10 dino 5 juta, saulan 15 juta halal. Loh, apa maneh ustadz yang model kayak ngene iki? Ayo sing kepengin ngapik mantu angkat tangan. Mau aku ibuke ngono, anake kaya apa? Lah kok rata-rata merasa lebih bangga ketika anaknya jadi pegawai, punya mantu pegawai, padahal tak hitung no koyok ngono iku sampean. Kehalalane gak terjamin. Sorry Dan. Oh, lagi inspektur 2 kok. Iku tambah piro bayarane mekan. Lek gak pinter ngelek ceperan, nyonyor.
seneng kok kayak ora roh urusane melu-melu. Loh, cobalah kita berpikir realistis. Lah nek omonganku gak tepak bantahan kok. Keliru, wong tua kepingin anaknya jadi pegawai kabeh, makanya lek kate penerimaan CPNS sing daftar Masya Allah, padahal lek dihitung temen kadang gak balik modal oleh gaya itu gak ono pegawai negeri sogeh, gak ono lek gak korupsi, lek gak pinter pokil kudu ambek wira swasta apa ngono. Lah aku ngomong apa anane kok mangkel ya wis. Lho soalnya aku mau lo ngremehno camat karo ustad kok milih camat itu loro hatiku ngene. Halo. Saya ngenteni ngombe. Loh. Itu membuktikan kalau memang rata-rata manusia itu lebih memilih dunia daripada ayo mana rungokno bapak-bapak sampean misalnya dituntut bojo kon gaek no omah utawa apa maneh iki wis nang longgo aja atik intak-intik lho wong sing jamaah teko adoh-adoh lho gak melu bondo mrene pengen ngrungokno ngaji, panitia sing bondo malah gak melu ngaji mek riwari panitia koclok iku jenenge. Ya harusnya malah panitia iku sing metenteng ngrungokno ngaji wong panitia sing bondo be ngenteni rekamane ngono to wis kabeh wis tertata kok. Ayo dilanjut mboten niki. Nah, rata-rata kalau sama nih keliru pola pikir. Ayo coba bapak-bapak, misalnya dituntut istri kongkon gawe omah, utawa dijaluki anak gawe omah. Iku sing sampean rencanakno rumah yang akan ditinggali selamanya atau rumah yang akan ditinggalkan selamanya. Ya Allah, mungkin iki ayu-ayu kok on ya modelnya ya. Sing direncanakno iku omah sing kate dinggoni sak lawase ta omah sing kate ditinggal sak lawase? Praketek sebelah kene iki lamis tok ket mau. Aku lah ngomong njaluk jujur sih, yakin sing sampean pikir rumah yang akan ditinggalkan selamanya. Wes gak terlintas rumah yang akan ditinggali selamanya lo gak kepikir blas ancene utekmu isine yang ngono iku. Ini uteke santri yo gak ngono. Halo. Halo. Sing sampean rencanakno omah swarga ta omah donya? Ya emang sih harusnya dua-duanya. Yo duwe omah nang Sidoarjo, yo duwe omah nang yo merencanakan bangun omah nang Sidoarjo, yo kudu merencanakan duwe bangunan omah nang swarga. Ayo dijawab maneh sing cerdas. Apian endi lebih indah mana, omah donya karo omah swarga? Omah swarga lebih baik, lebih indah. Tapi jujur, anggaranmu gawe bangun akean ndi? Anggaran gawe bangun omah donya padahal itu rumah pasti akan ditinggalkan selamanya sampai ratusan juta, kadang miliaran. Diwangi utang-utang. Padahal sadar kalau itu rumah sebagus apapun, seindah apapun pasti akan ditinggalkan selamanya. Kalau sudah ditinggalkan gak ada gunanya, gak ada manfaatnya, gak bisa membantu, gak bisa menolong, babar bisa gak ada manfaatnya. Cendelo sitok lo gak katut. Masih toko kayu jati, pintune papan kayu jati tawebel, sampean mati digawe papan kuburan sampean gak oleh ambek anak sampean. Mesti ditukokno kayu kilon sampean. Sementara rumah yang akan ditinggali selamanya, rumah di surga, gak mikir.
Ya wis saiki nyelengi gawe tuku material, gawe tuku bahan bangunane. Tiap Jumatan ngisi kotak amal masjid. Iku dalam rangka nyelengi gawe bangun omah nang swarga. Piro oleh nyemplongi kotak amal? 2000 gawe bangun omah. Oleh paku siji nggo nyublesi bokongmu iku. Para gendeng-gendeng sekalian, loh, sampean gak sadar lek sampean niku gendeng. Matur suwun. Dadi iki critane wong gendeng ngomongi wong gendeng ngono nggih. Ayo gendeng bareng ayo. Ngelapo ngono. Makanya kita diajari untuk menyikapinya dengan adil. Di samping mengikhtiari dengan maksimal, nyikapine kudu bener. Masa depan di dunia itu sifatnya bagaimana? Masa depan di akhirat sifatnya bagaimana? Harus bener dalam mensikapi. Jangan sampai keliru. Bahwa iya, alalah nyumbang 5.000 rewel, bahwa dunia itu sifatnya hanya mungkin, sedang akhirat sifatnya pasti. Maka kita harus bijak dan adil bagaimana menyikapi dunia yang hanya mungkin, bagaimana menyikapi akhirat yang pasti. Diberi petunjuk sama Allah, wabtaghi fima atakallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Cari kebahagiaan akhirat sebagai fokus cita-citamu, tapi jangan lupakan bagianmu dari dunia. Ingat jamaah sekalian, akhirat adalah tujuan utama, dunia tujuan antara. Mbok paham mbok enggak? Dunia ini sifatnya hanya mungkin. Apapun yang terjadi mulai hari ini sampai nanti roh kita diambil oleh Allah, itu sifatnya hanya mungkin. Mungkin ya, mungkin enggak, mungkin kelakon, mungkin gagal. Makanya kalau sama nang donya ki lek kate lapo-lapo dikongkon insya Allah, kalau Allah menghendaki. Karena bisa jadi kita punya cita-cita, persiapan wis mateng, tapi gak kelakon. Hoi, menabung untuk hari tua, tabungan dapat banyak, ternyata belum tua sudah mati. Punya cita-cita rumahnya lantai 3, jadi bangun rumah lantai 3, dicoba naik sampai tangga 2 kebreset, geblak, mati. Pengen duwe omah wis suwe, begitu omah dadi sik tas pasang listrik kesetrum, kuliah lho semester akhir wis mari skripsi, mari KKN, kari wisuda kurang 2 dina, pacaran 7 tahun nih lho. Kadang-kadang gak dadi bojo kok kathah toh. Bu, sing saiki dadi bojo sampean biyen alternatif keberapa? Ana sing keblondrok barang ngono. Lho nggih napa mboten? Dikandani kok iku donya. Lek akhirat pasti sifatnya. Mati pasti. Hidup lagi sesudah mati pasti. Adanya surga pasti, neraka pasti. Maka niki simbol toh, ana Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, Sidratul Muntaha. Kelahiran, kematian, kebangkitan kembali sesudah mati. Filosofine ngono, cuma gak tak runtutno soalnya waktunya terbatas. Lah wes langsung tak kei matenge ngono ae lho. Pengen murah ya modinmu kon ceramah dhewe. Ngeyel lah. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhirat itu pasti, mati pasti, hidup lagi sesudah mati pasti.
Adanya surga dengan kenikmatannya pasti, neraka dengan siksanya pasti. Siapa yang masuk surga pasti mulia, pasti bahagia selamanya. Siapa yang masuk neraka pasti menderita, pasti sengsara, pasti nyonyor, pasti nyenyek selamanya. Kalau di dunia cuma mungkin, makanya donya iki sawang sih nawang. Kadang-kadang sing ketoke sugih karo sing ketoke melarati belum tentu bahagia. Sing sugih sawang sih nawang, sing numpak Mercy iso berbes mili, sing numpak becak iso lincak-lincak. Donya ngono, sing turu hotel susah tengel-tengel, sing turu gerdu bungah guyang-guyu. Nang donya ngono iku kok nang donya. Lho iya. Hoi. Loh, jangan dikira di gedung mewah tiada rintihan dan air mata. Jangan dikira di gubuk reot tiada senyuman dan canda tawa. Nang donya kadang-kadang sing mangane nang restoran mewah ngono kaya ora iso ngrasakno nikmat. Sik kate nyendok krungu wong dehem iso keselek kok. Padahal krungu teko mburian. Soalnya sing dehem suarane persis karo wong sing diutangi. Keselek. Lho sing wong gak duwe mangan nduk tengah sawah lho, nikmate gak karuan. Sego iwak asin karo sambel tok. Masya Allah nikmate gak karu-karuan. Tak percaya sampean? Hoi. Makanya nang donya iki wong melarat wani ngenyek wong sugih. Alah dorong karuan, wong sugih-sugih uripe luwih enak timbangane sing melarat-melarat ngene iki. Kadang sugih ngono iku utange ya sak pirang-pirang gak ketara. Dorong karuan, temenan yo. Sing turu nang spring bed iku luwih tanek timbangane nang pring kriyet. Lho, nah turu nang spring bed lek ngipine diuber-uber gendruwo. Ya katok menggah-menggah, turu nang pring kriyet ngipi mlebu restoran. Yah. Mangan sate ngombene es degan seruput ngeliler tiba. Tapi kan enak iso ngono. Tapi lek neng akhirat yang pasti gak iso. Penduduk neraka kate ngenyek penduduk swarga gak iso. Alah durung karuan nang swarga luwih enak timbang nang neraka. Nang neraka gak apa-apa kaitane lara suwe-suwe lah ya iso adaptasi. Nang neraka kok adaptasi gundulmu amoh. Di sini cuma kemungkinan, di sana kepastian. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya wong mukmin sing bener iku fokusnya akhirat sebagai tujuan utama, tapi tidak melupakan dunia sebagai tujuan antara. Jadi apa ae diniati ibadah, golek ganjaran, tapi yo gak lali nampa bayaran. Lungun dadi wong tani kate berangkat nang sawah bismillah niat ibadah golek ganjaran, engko panen nampa bayaran. Dadi guru yang ngono kate ngajar bismillah ibadah niat golek ganjaran. Engko tanggal 6 nampa bayaran. Dadi pedagang padha kate berangkat nang pasar bismillah niat ibadah golek ganjaran, dagangane payu bati oleh bayaran. Dadi penceramah yang ngono. Ya tak toto atiku kate berangkat bismillah niat ibadah golek ganjaran. Wong cerdas ya kudu ngono ya. Wala tansa nasibaka minad dunya. Aja lali bagianmu tekan donya. Wong Islam kudu sugih kok nang donya. Tonton Quran hadis itu ndak ada satupun perintah untuk menerima zakat, itu ndak ada. Yang ada perintah mengeluarkan zakat, membayar zakat. Lah iso ngetokno zakat, iso membayar zakat, ini gak sugih masa iso. Artinya orang Islam itu diajari untuk kaya, dianjurkan untuk jadi orang kaya. Gak ono hai orang-orang mukmin terimalah zakat, gak ono. Gelekno ayate, hai orang-orang mukmin jadilah orang kere, ndak ada. Lah nek sugih-sugih masjid gak mek ngene iki tok modele. Mewah megah ngono. Wong sugih-sugih masjide cawili. Iki bangunnya ket mulai tahun piro. Wis ketinggalan zaman, bro, maksudnya. Mangkel ya wis kok. Halo. Apa karepmu? Lah wis supaya iso meraih itu
tahapan-tahapan kehidupan itu kudu bener sama, ojo sampai keliru. Tadi kan saya sampaikan menjalani proses bertahap. Kanjeng Nabi dakwahnya melalui tahapan. Mulai kecil, terus bagaimana kehidupan itu dijalani oleh Rasulullah sampai angon wedhus, sampai berdagang, terus neng Mekah